Kiwito Darsono Sekar Gadung terus maju. Buka sini John, goyang sini John. Buka sini John, goyang sini John.
Sekar Gadung Indonesia Kilurah Mito Darsono Ceritane wayang Jawi heng Rahwana Raja arane apa gawe geger nyolong sinta Hanoman cancuk tumandang ngalengko wis dadi awu kobong gedhe jroning praja Pun marang Gusti ndonga mring Kang Kuwasana. Ngono ya, Yung. Mula bola-bali iki ndak aturke ora ana tembung kang luwih becik kang sarta utama kejaba mengucap syukur ngarsaning Gusti kang ngakarya jagat. Merga wong sing gelem syukur bakal ditikelke nikmat kang bakal diparingake. Iya, sithik syukur. Okeh syukur. Cilik syukur. Sedengan syukur. Gedhi ya syukur. Ning ya marem iki le gedhi kuwi. Ya. Ngono ya ya. Heeh. Iki tinimbalan sowan karo Bapak Kasun. Tinimbalan sowan karo Bapak Kasun. Dalam rangka mbabatan wates Kediri. Kuwi nganakake tasakuran nyuwun marang Gusti Allah Ta'ala memetri dusun ngono. Tujuane ora ana liya dusun mbabatan ing wates kene iki dimenantuk nugrahaning Gusti diwehi katentreman uga kamulyan tandane. Anggere wayangan iki kok jam 4 kuwi udan kuwi tandha lekne mbabatan iki bakal gemah ripah loh jinawi. Ngono ya ya. Ning anggere udan jam 4 jam 5 ku sing bingung ana kok no. Sapa? Nah sing pedagang kaki lima wis bingung, duh kadung munten semene kae. Iya. Ning awit saka welasing Gusti kang karya jagat bengi iki awet dhewe diijabah. Nggone keparang sowan ana ing dusun Babatan wates Kediri kene. Awit saka sengkut gumregut nggone cancut Taliwondo kepengin desane tuwuh katentreman nemu kamulyan kuwi nunggal dadi siji ingkang pungkasane bisa kelakon nggone sedekah bumi memetri dusun. Mula jenenge wong
memetri iki tujuane apa? Ngilangi Sukerta. Ngilangi Denda Trimala, babakan sing elek-eleke ben isih sing apik ben mlumpuk ning babatan kene. Oh iya. Dasar sing ana ngarep sebagai panitia ki ya tanggung jawab sinengkuyung karo warga sak dusun pungkasane bisa nekake sing do rawuh sing do mirsani mbludak kaya ngene iki ya kaya ngono. Ini merupakan salah satu kebanggaan bagi warga Dukuh Mbabatan ya. Ki mau ya rembukan Mbah Wo karo tokoh-tokoh tahun ngarep wayangan neh ya kaya ngono ya ya. Jadi agenda rutin mula disuwunke marang Gusti Allah Taala muga wae niat baik sing kaya ngene iki bener diijabah. Ya, kaya ngono ya ya. Sapet jagung karo tokoh-tokoh masyarakat ing Babatan pancen kene iki ra kenek dicuwowo. Dicuwowo, ora kenek dijembreng, dijembeng. Kuwi ra kenek. Dadi lah kuwi lho, kaya ngono kuwi lho. Dadi pancen ora kenek disepelekke. Nggone bisa nggelar gamelan beber kelir ing wayah bengi iki niat hajatin ndonga bareng tirakatan bareng wungon sing sapa gelem melek nganti para esuk nggone tirakatan sinambi nyawang gelaring pagelaran jejering sinden lungguhing yoga kuwi mengko bakal diijabah dening Allah Taala apa sing dadi unek-uneke apa ya ngerti wong sak babatan iku ora sithik enek sing njaluk rezekine dilancarke ana sing nyuwun sing nandang lara enggal diparingi kesarasan ana sing nyuwun le dagang kuwi iso entuk bebati sing akeh ana sing nyuwun keluargane sakinah mawaddah warahmah ana sing nyuwun meneh sing maune anake mbelis malih nurut karo wong tuwa. Anak sing rondo niki ora payu-payu ndonga bengi iki bareng-bareng mergo saking akeh sing do rawuh, mongko wong ndonga kuwi luwih saka 1 genep 40 padha karo wali siji. Dipujekke rondo-rondo teles sing urung payu ndang entuk duda-duda ngasak. Duda-duda garing, duda iki sing ora entuk jodoh sak yahene le turu mung molak malik ndang oleh rondo-rondo sing padha nganggur. Iya. Dene sing wis bojo siji muga-muga sawise bar nganakke tasakuran sedekah bumi Mbabatan kene sing bojone siji saya setia. Ora golek ora kenek golek neh ora oleh ning lek bojoan oleh. Kok ora konangan. Iya. Kaya ngono ya. Lho, ora apa-apa. Anggere padha ikhlas ora apa-apa. Dene kok aku muni kaya ngene matur kaya ngono diturut iki pancen ya kocluk kabeh. Iya, kaya ngono ya. Iki mau bengi awake dhewe ning Ponorogo. Bengi iki sowan rene sesuk ning Sambi Gedhe. Mula liku meling karo kanca-kanca iki ndak amen rubuh iki jaga kesehatan. Vitamin perlu. Banyu putih diakehi. Awar bojo disuda. Sing ben biasane iki seminggu ping 5 disuda ping pindho ae. Tenagane ben kuat ben eman-eman. Iya, kaya ngono ya. Ngaturke kawilujengan kadang kinasih SGI Susu Gedhe Indonesia. Duk Sekar Gadung Indonesia dari segala penjuru kang do rawuh. Pundene dhewe sing saka Pagu Pak Muidi sak rombongan. Panjenenganipun Bapak Samidi Kawedusan Ploso Klaten sak rombongan. Perapatan Deyeng Mas Doro Pak Samsuri uga sak rombongan Bapak Kunti ya. Mas Mulyani sing saka Manggis Ngancar ya rawuh. Anak lanang Beni ya teko ya kaya ngono. Dadi pancen kene iki kondang kok ndok anggere nek apa-apa iki mesti rame. Aja meneh kok nganti wayang kulit lho wong abang botohe kene iki rame. Iya,
Kaya ngono saking kompake, saking manunggale, saking grapyake warga masyarakat Babatan ing wates Kediri. Iya, tur nggone keparang nyangik limbuk bengi iki ora ijen mengko dibantu karo bintang tamu. Dujo, jo klitik, jo kluthuk sing wis ora asing meneh ya nak. Sing penting tujuane siji manunggaling warga dukum Babatan patut untuk diacungi jempol dene nggone kepareng gelar pagelaran iki bener-bener murni saka Babatan disuwi Bapak Kasun. Dungane siji slamet ning endi wae, rejekine lancar, obah oleh dhuwit, obah oleh rejeki, kancane akeh, awake sehat, panjang umure, keluargane tentrem. Rampung. Ngono. Wong iki apa-apa kecukupan iki tentrem, beda lek kekurangan iki jer padu karo bojo. Mergo apa-apa kurang. Ning syarate mung siji, murih bisa nemu katentremanan kamulyan, aja congkrah karo kulawarga, aja congkrah karo anak, aja congkrah karo tangga teparu. Mergane apa wong sing congkrah ki hawane panas ki rejeki ra gelem nyedhek kejaba lek pancen hawan iki adem. Kuwi kala mangsa obah wae wis entuk rejeki, enek wong undang-undang. Mergo saking ayeme kulawarga. Ning lek hawane panas kuwi kebak cilaka. Wong sing amen nesu, amen bengkerengan karo bojo. Kuwi terkadang angop ngono iki ra iso balik. Ngono, kuwi kena welak iki kaya ngono kuwi. Mula jroning kulawarga iki penting dadiya wanita salehah. Wanita sing bangun turut karo wong lanang, wanita sing bekti karo wong lanang, wanita sing gelem leladi kelas lahir batin karo wong lanang. Kok enek wong wadon ki wani karo wong lanang. Wis to, ibarate kok ngantek nglumpati alu ngadeg, meteng. Iya. Mergo alu ngadeg. Alu ngadeg aja dilumpati. Anu ki lek ngadeg ya kaya ngono kok lompati. Wong wedok-wedok mesti akeh sing padha meteng. Ha iya, kaya ngono. Kinggo le keparang matur ndek entek tujuane seneng-seneng ngaturke sendon sesindenan nok. Kaya ngapa diaturke sing bau rasa ing tlatah Babatan kene uga segenap panitia, uga sing paring njaga katentreman. Iya. Babinsa Kamtib Babin Mas. Coba aku nyuwun gongang anakku wedok sing cilik lencir kuning Kiki Karisma. Ya, Kiki Karisma. Ngadeg ana. Coba. Aja disepoti lek bocah ki, cah ki ndak disepoti wis gayeng kok iki. Iya, kaya ngono. Jan ki Nggih, Pak. kuwi jan kaya enak-enak dipangan. Ya Allah, gurih. Lah, kuwi ta. Ora percaya. Ram janan. Yo dibantu karo Mbak Sulis. Dibantu karo Mbak Sulis. Masya Allah, Bunda Sulis monggo. Lek Kiki ki rada ngeyel, lek Sulis kuwi cara wong Tiban senengane tadah. Manut Pak kula Pak. Manut. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu Mak Cangi Mbak. Nggih, wilujeng dalu Mbak Suli. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu dumateng sedaya pamriyarsa sedaya pamreksa sedaya. Pamreksa. Ngapunten menika sami serantalan menika amargi kula menika wareken mangan tahu Kediri, Pak. Nggih. Tahu Kediri iki pancen yo gurih tenan. Kuwi sik tahu Kediri rong tahun iki. Wah, jan wis elok. Jenengan niku kaken tempe wonten Trenggalek kalau wingi lho, Mbak. Oh, gak. Loh. Endi? Lah mambengi subuh kaken makan tempe. Mambengi ya subuh. Nganggo bawa ya nak tembange ali-ali nganggo patete songo. Nah. Dibawani langgam ali-ali iki tembang ki suwe ora diaturke. Wong iki kudu gemati karo tembang-tembang lawas. Aja peh enek sing anyar sing lawas jar ditinggalke iki mesake ngono. Ali-ali nggih, Pak. Heeh. Jenang kula.
Jenengan apa nggih rada gerok to, Pak? Aku ora gerok iki turuku mau mergo jam 3. Oh, ngoten. Jenengan niku ampun lali jamu. Kula nak pun Aku jamu lho, Nduk. pun kula warai to nika jamune niku ragi, Heeh. terus cengkeh kali cengkur. Kencur. Kencur. Ah. Niku Cengkeh arep cengkur. nggih diombe niku. Heeh, gulane batu. Gula batu sing Ah, ah. kuwentel nika. Heeh. Digodhog ngono. Niku nambani gerok niku, Pak. Iki mau kakean es aku. Sakmenika nggih, Pak. Apa turu dhisik? Mbok Nah, menawa aku ki manut ajeng to. ngajak ngomong-ngomongan riyen kok. Heeh. Jenang kula kelali aja Bagus. Gelali aja lali. Ali niki soleh kula Wong ki pancen lek dipirsani saka dedeg piadeke dasare gulune rada dawa ki lek nyuwara pancen ya sura ki tenan. Mula wong lanang-lanang ki tak elek lek golek bojo ki sing lencir kuning dhuwur gurune dawa niki. Iki cara panganan ku nyega ngono. niki makanane mboten kados anu biasane lho Pak Lah kaya piye, Mbak? pakanane kroto niki kicau kicau oh urung aja dianggap sepele Wis mujudake pesemon wong ki aja sok nyepelekke karo ing liyan merga wong ki durung karuan utawa durung mesti. Tur nek disawangi anggere nyuwara tek swara petit niku bokonge rada nyedit-nyedit sithik ngono ya. Oh kudu ngene kicau urung aku tunjuk ae to ya Terkontrasepsi. terkontaminasi Pak Nyapa to Bang, aku pancen pengen terkontrasepsi kok nyapa. Terkontaminasi ki lek awakmu lek aku terkontrasepsi. Among ati tansah go Deli. deli Deli. deli Jadi diongkek riyen to Pak diongkek kok ngisor diongkek nyang ndunu penak. Deli. Krasa. jajal iki adik kiki Iso ora jal. iso apa ora Apa? Deli. Ongkek. baleni baleni Kok kupinge bosok iki. Deli. Lah dalah. Nek pokoke sinden-sinden iki anggere gelem niru cengkoke pake mesti apik. Nggih, saestu saya Pak. Tenan. Benjing kula belajar teng dalem jenengan nggih Pak. Ning nek pas ibuke ndek enek. Oke, siap. Heeh. Pun Pak niki kula larke mang tutuli dhewe. Napa niku? Jagung. Oh, jagung. Gendere ya arep melu. Yen dadi lara gelo. Sedih rinten dalu Ketok ketoken kewala. Mas Plenting Dalem-dalem sayang.
Oh, senes bojone nggih mboten purun nyawri to, Pak. Ayo. Anu napa? Niki gadah pasangan piyambak-piyambak menawi Mas Plenting menika pasanganipun Mbak Lilis. Nah, menawi Mbak, sama ndak pengen pasang aku sing ndi ya? Ndi? Ini ya ampun. Aa sentot. Kok aa sentot iki wis kotot lho. Loh, mbok liyane sing isih seger-seger. Emang apanya yang masih sudah kotot? Ya maksudnya iki piyayi wis sepuh ngono lho. Oh. Aa sentot katanya Mbak Sulis kok sudah kotot. Ya tak Hati-hati lho, wadah. lek muni kotat lek ngantek keprotol. Aa sentot. Aa sentot lo masih kuat. Menika sampun keple. Apa nih lo Mbak? Semangatnya itu loh, Oh, semangatnya enggak kayak masih- yang muda-muda ngono kuwi. Gak apa-apa nanti aku semangatin tak jak kicau no mau sih langsung Tapi- dangak. Enggak apa-apa, nom-nomane Pak Sentot iki kaya koko-koko mbiyen. Ya ampun, percaya deh. Roh, biyen tau karo ibuku wae. Yo, tipake mboke Mbak Sulis. Lah iya lah aku ya gumun sik mireng iki lho lek jane Mas Sentot iki bojone ibuke Mbah Sulis iki. Lah ngono ki lho Pak, bar apa ngerayu ibuku genting ngerayu bulekku lho. Janoke, kaya lanang-lanang dhewe ngoten iki. Lah apa Mak Dekemi yo meneng ae. Mboten jane. Mulane aku gah saba ning mahmu ki ya kuwi lho. Lah nggih. Engko kok anggap terus aku karo ibumu ngono. Nganti besok apa bakal bali Yen bali bejo kula bagus. Langgam ali-ali. Alusan kaya ngapa dados? ngagem ali aliku pamrih aja lali marang aku kadang kula boten melu besuke ngono lalabeku Katur Bapak Didik Fajar ingkang wonten Wonokerto. Yo yo Ampun tansah damel juwa niki embene kencana pamriye tansah manggiya raharja yen nganti ilang mripate jarene yen nganti dinggo wong sejek saking lek selaksir. Selaksir napa Pak E? Selaksir iki ya ngono sir numpang dadine ya ngono. Mboten niku amargi dereng digembleng kalian Mas Daryanto. Nah. Oh, suhu. Oh nggih niki tugasnya panjenengan Pak Sentot gembleng Dek Kiki. Aa sentot gembleng ya besok. Kok iso langsung jalan? Langsung ke inti. Sampeyan ki ngerti lho, ada salah satu rombongan penggembleng ulung ya ada. Piyayine meneng. Sinten Pak? Keyboard iki Depi. Masya Allah percados. Mas Depi napa Mas Ebek? Loro ki padha ae kuwi, tumbar tutup. Niku nggih dadi gemblengane dadi Pak. Sing lek iso gembleng dadi ki aku. Oh ngoten. Lanjut ya Pak. Nah, pilihan
pilihanku mripat biru ya pilihanku mripat biru pamriye yo yo Presulistya ingkang warni yen takon isi dangdutke sing nembang lungguh bantur Mbak Pipit sing papat ngadeg Mbak Lilis ngarep dhewe agama budaya tetep nyawiji. Iya. Mergo agama tanpa budaya kuwi ya kurang luwes. Budaya tanpa agama ki rusak. Iya. Mulane ada kata-kata istimewa. Kita hidup
dengan ilmu mudah kita hidup, dengan seni indah kita hidup, dengan agama itu semakin terarah. Dadakan panembah orang dadak poyok-poyokan mergo kabeh mau gumantung ning pribadining dhewe-dhewe kang tegese keyakinan agama aja tinggi dredah. Ya, kaya ngono ya. Mas Dujo, jog kritik, jog duduk munggah panggung, rantamno Mas tembange ala Dujo. Yuk, dados. Aku isih seneng ngancani kowe, aku isih setia tresnani kowe, aja mbok tinggalne aku neng kene urip dhewe. Padha dilakoni apa sing terjadi, saling mencintai, jangan menyakiti, kau tetap milikku, ku selalu setia untuk menemanimu. Nyanyi terus seneng le. Wis to ora ndake nyanyi tok lho genep pisan. Mendadak mbok Pulasara. Nyapo mandek. Kok waya 3 lagu gas. jenengan pun ngoten lho. Lho. Lah kan tak wene kelomberan. Kelonggaran. Kula niku mpan papan, Mas. Pundi nggen nyanyi, pundi nggen kula ndagel, pundi nggen jenengan lenggah ngasta dalang. Dadi mboten kok kula niku terus nun sewu idealis terus njur kula nggih dhewe wektune mboten. Saiki anggere sampean metu tak tuntut 6 lagu. Wah, nek kula metu njan tuntut pinten? 6 lagu. Nanggap apa penyanyi dek sing viral ngene-ngene kan. Kok Inilah Mas, sinergitas, sinkronisasi kerjasama yang sangat luar biasa. Alhamdulillah Mas Minto. Mula dalu nika wonten ing dusun Babatan, ya. Desa Duwet, Wates. Ingkang baku dalu menika luar biasa. Tepuk tangan untuk Piyayi ya, dusun luar Babatan. Biasa. Elok tenan.
Kula kaya Mary dadi warga ngriki, Mas. Mari ngobar nanggap bayang kapan kowe nanggap bayang karo kluthuk iki jajal. Tuh, kula sampun rencana kali Mas kula sampun rencana. Benjing mawi niki gadah momongan melih kula badhe wayang. Yalah aku wis ora gagas. Loh. Sunatane kancane renek sing diopo-opo mek kur Mas Kluthuk niku nuwun pangapunten piyayinipun mboten seneng gawe swara ning liyan. ora kok ora gawe swara ning liyan ki ora. Wegah lek ngopeni wong teko asline. Siji niku sing loro lah ya mau wedi tenan. Ora Mas, niki pancen luar biasa Mas. Dagelan tekan ndi yo nyungake mek mboten. elek tunan. Mboten, wong niku lak ndamel wedal to Mas. Mengke wonten wedal ingkang mirunggan, ingkang longgar lajeng ngempalaken panjenengan. Ngoten. Mula dalu menika dipun lenggahi Pak Kasun, Ya. warga masyarakat dusun Babatan. Ini menjadi tolak ukur dan barometer kelas dusun bisa menggelar wayang kulit spektakuler Ya, pada malam hari luar ini. biasa. Mula luar biasa. Tepuk tangan warga masyarakat dusun Termasuk Babatan. tokoh-tokoh Babatan kuwi ra lali sing lungguh ning Yagan saestu. kuwi. Dek Hendrik kuwi ya termasuk Eh, tokoh pecinta Sak, sinden kuwi. jos. Pokoke kula meleng niki sing melek niki limbukan goro-goro aja nganti ditinggal mulih. Ngopo? Loh, soalnya maneman leh urunan. Iya. Kadung urunan kok tinggal mulih. Mas Luduk, kula karo sampean ditimbali. Ya. Kudu ngerti biasane nggon tata cara. Sik Mas. Aku Nggih. tak matur sithik ya. Nggih, nggih. Sampeyan wis kentekan kain kok iki spray digawe. Sampe iki wong iki kreatif ngono lho, Mas. Ora perkara kreatif. Aku tahu bingung arep golek beskap iki warna apa iki saking bingung kabeh wis enek. Eneke ya Ketok, Pak. spray. Lah. Yo padha ngene iki. Apa? Ngeten iki lak ketok. Lek dagelan apik ning dalan kok ketoke wagu. Apik jenengan gegerne gambar ono Doraemon. Wong kok meri karo dagelan. Dagelan ki Ora wong Pak. dagelan kondang lho, kaine kok kain spray kasur. Aja sok seneng duwe klambi sing apik, aja sok seneng duwe klambi merek sing apik. Sangune wong kuwi besok dudu merek, dudu klambi. Kain ming mori 3 meter tok. Rupane putih. Prinsipmu wong ngirit kuwi. Kok prinsip wong ngirit. Ya lek pancen tujuanmu besok lek matimu disangoni mori 3 meter aja nyambut gawe. Lah pripun? Malah dosa. Lah kok saged? Wong iki lek timbangane kebak dosa luwih becik meneng. Kuwi ndak bakalan dosa. Lah nek- Ora usah nyambut gawe nganggur. Lho. Lek dadi nyambut gawe, mrumpuk dadi wong sugih, Nggih. tanggung jawabnya gede. Nggih. Lek ngantek cetil dipaido wong, Dirasani. dirasani Nggih. dosa to. Dosa ora apa-apa, ning sing pegel muden kuwi. Lah ngapa? Lah sing ngedusi muden sik. Ketokne wong medhit moh ngedusi, ngosoki moh. Prayo rekoso sampean, ngono lho. Mula niki lho, Apa? diklambeni ngene kok saya lucu to. Nek kula nun sewu dagelan lak apik to Mas. Kok panggah pantes niki lho, tak klambeni apa-apa kok ora pas blas iki to. Saya itu adalah pelawak yang menyelesaikan diri terhadap lingkungan. Pripun? Acaranya apa ya aku harus bisa menyelesaikan. Lah kuwi lho sing dimaksud Mas Minto ngoten niku. Lek Pak acara Kasun nggih ngoten. lek acara resmi kula mesti nggawe beskap nggawe surjan. Nggih. Ini kan acaranya dalam rangka meresmikan Pertamini mobil gasolin 92 menika. Ya apa to ya mripatmu kok nyawang mob. Nggon Pertamini iki ya ngapal. Acara apa iki? Acaranya ki bersih dusun. Bersih dusun ora ngresmekne gae kok iso. Ngono ra omong mau iki. Lah mau tak omongi panitia tak kon ngepaki seliter arep mbok kokop apa piye? Kok iso? Lek perkara ngokop aku ya gelem. Kok ora ngono. Acaranya bersih dusun. Dusun Babatan, Desa Nduwet, Kecamatan Wates. Ngono. Babatan. Nah, ngono lho. Ora kok ingah-ingi mbok kaya Mas Minto ku lho. Iya, iya. Kaine ngono kuwi teges. Siji menika bersih dusun Babatan, sing keloro menika kalih awake melekan karo ngenteni tewel mateng menika. Lah iki lho nggih ta. Ngene kok panjenengan kanthi iki pripun Jobi? Layakno apa ning jero jangane tewel tibake ning kene iki tewel ya akeh. Lho, piyayi kene ki arep dahar apa Tenan, wae teke kula dhewe. seneng kalih wong Babatan Pak Minto. Ngono kuwi. Wong Senenge. dusun menika kadang-kadang wong kutha iki repot. Wong kutha iki sok kala pengen mangan apa bengi sik bingung. Ngono. Ning lek wong dusun, wong desa itu malah menjadi prioritas utama dalam hidup berumah tangga, hidup dalam mengatur nuwun sewu kuliner iki mesti tercukupi. Lah ngono ngerti. Pengen mangan tewel ya tewele dhewe. Lah kene ngerti. Ngarep omah ya tewel. Pengen jangan dong telo. godhong telo ya mesti metik godhonge dhewe. Mergo wong desa ki Mesti sarwa tandur telo enten. prasaja. Lho iya. Ngono. Mesti kuwi. Pengen makan buah. Lho. Sok kala ki ning arep mesti tandur blimbing, tandur jeruk menika ya teke Lah dhewe. kuwi lho.
pengen mangan iwak pitik, ya pitik dhewe dibeleh. Mergo wong dusun ki ingon-ingone mesti akeh, Pak. Pengen mangan ndok. Ya mangan ndoke dhewe. Menika wong dusun Kondoke dhewe ki ra penak lho. Kondoke dhewe apa gitu. endok pitik dhewe. Nah, ngono. Endok sing metu saka pitik dhewe. Sik to, lek ngrembug ndok ya lek ndok iki kuning kaya ndok pitik, lek nganti ndok iki ijo setengah ireng coba. Lah, menika ndok lumuten. Njan niku. Turne ya sik mending pyayi mriki Mas Minto. Nggih. Persani to. Kaya ngono kuwi wujude deloken. Ya, Pak. Kuwi bakal ya dadi nangka. Tur wong kene ra medhit, dibungkus, dikropoki brongsong karo goni. Tur umpama didahar nyenengke. Niki ketok medhit to, Pak? Ning nangka ki paling enak bungkuse duduk plastik, duduk sek seman, duduk goni. Napa? Kathok. Layakno dek ngene ngarep omahe Mas Mintoro to sampean to. Gedhinge ning ngarep gapura ngarep bali desa kae. Dibosok kathok to? Buntel kathok. Kae duduk tewel kae ora. Apa Mas? Kentongan ngono lho. Kosok kentongan buntel kathok. Bali desa. Kowe iki yo Ora nek tau. tewel apa-apa lho, dan niku kaya Niki si aji niku Mas. Si aji niku. Ya. Wong uripe aja kalau kalah karo tetanduran. Kok iso? Nggih, saestu Mas Minto. Pyayi kene iki melimpah ruah ulu pametune. Mula ngeten-ngeten iki aji. Gusti Allah nyipta samu barang sing bernapas utawa punya nyawa. Iki beda-beda gunane. Ngeten niki guna lho Mas. Apa? Niki mateng didol payu. Urung sampai mateng ketok tuwek bakul teko dinyang. Nika tewele pinten pun dadi Jadi nangka. pancen wong desa ki produktif dengan Iya. hasil bumi, Lho, lho. hasil lingkungane dhewe. Nah, ngoten. Asine awakmu iki curhat kok. Pripun? Curhat zaman dadi lodrok ketoprak terus keterak udan ngono sing digarap mek kulupan. Lho paceklek oh Mas. Iya. Mula nggih ngundhuh ngeten iki nikmat. Mula aja kalah karo wow-wowan. Padha-padha kuwi ciptaning Gusti ning manfaate beda-beda. Ih, dirungokke. Aja kalah, kae yo manfaat kok. Arep mbok paido. Kak, Hmm. wong ngene lho. Nuwun sewu Pak Minto. Heeh. Tewel iki iso dadi pralampita wong urip ning alam donya. Apa kuwi? Tewel kek entah dibuntel bendang mateng. Hmm. Ning lek menungso kuwi mateng dhisik lagi dibuntel. Hmm. Ya bener Mas. Cara pilih-pilihan awakmu pilih sing ndi? Nuwun sewu, niku dadi awake dhewe iki dadi nuwun sewu. Tewel kek entah dibuntel bendang mateng. Mateng. Awake dhewe Mateng dhisik. lagi dibuntel. Dadi mumpung ade sik mentah, ayo to tumindak sing becik ben sok ben waktu awake dhewe dibuntel mateng-mateng iso sowan ning gone Gusti Kang Arya Jagat. Enak sing sing wiwit saka entah nganti mateng pagah dibuntel ya enak. Napa niku? Tewelmu. Niki snes tewel Pak Minto. Apa? Salah. Panjenengane yo ngoten kok. Dadi Niki nuwun Mas sewu. niku ngomong serius. Ya Pak, serius serius. coba tak mirengke coba. Dadi nun sewu dusun babatan menika secara tidak langsung ini apapun bentuk, apapun keadaan dan apapun situasi dan apapun keberadaannya ini bisa menjadi filosofi dalam hidup berumah tangga dan hidup di dunia ini Pak Minto. Oh, maknanya Loh, maknanya aja. Bener. Aja nyawang kuwi mau. Sing tak ngono tewel ki mau. Nggih. Dadi menungso sadurunge ade dibuntel sik mentah iki ayo to piye pamrih sok ben sadurunge dibuntel tumindak sing apik tumindak sing becik ben sok ben ade iki suwan ning Gusti Kang Arya Jagat awake dhewe sok ben iso mlebu ning swarga. Dimatengke pikire. Dimatengke pikire, dimatengke uripe, dimatengne atine. Oh niki lho Pak. Mulane bersih dusun niku maknane apik, Pak. Iya iya bener Mas. Mulane warga masyarakat dusun Babatan menika tumplek-blek. Iya, Niki sing wong Babatan tok. Ning sak njabane wong Babatan ora ngerti. Apa, Mas? Niki urane warga masyarakat ini total global uang yang terkumpul adalah 68 juta. Alhamdulillah tepuk Dusun tangan lho, Pak. untuk nggih. Dusun iso nglumpukne 68 juta iki nek ra ngedol tewel pirang wit iki. Sik Mas, iki nek hitung-hitungan Loh, matematika. iya. Niki pancen Mas kula niku Kula niku Heeh. 68 juta iki aja didelok nominal. nominalnya. Ning maknane. Nek 68 kuwi 68 ki angkane 6 karo 8. jumlahe 6 karo 8 jumlahe 14. Angkane 1 kalih 4. 1 karo 4 jumlah Gangsal. 5 kuwi nun sewu wong Wis babat. ning kene to dadak rono nyapa to. Wong ning kene ya padha ae kok. Wong babatan iki nun sewu ora bakal tumindak sing culika, ora bakal ninggalke apa sing dadi aturane negara lan agama. 5 kuwi Pancasila ning negara, 5 kuwi salat 5 waktu, ning agama ya ana 5 kuwi sing dalani rukun Islam. Gua dek yo mudeng. Loh, rukun Islam ki ana 5 syahadat, salat, zakat,
poso, munggah haji. Insyaallah warga berkat babatan niki sakwise salat wis tertib manembah marang Gusti Kang Arya Jagat sok ben kabeh iso munggah haji. Monggo limo ki rukun Islam Lho ya. nggih lho, Bos. Siji syahadat, Sadat, Loro salat, Salat, zakat, zakat, poso, poso. munggah haji. Lah iki rukun Islam. Nggih. Ning gini ya niki aku ndak ngrembug piyayi mbabatan. Nggih. Nggen kula niku mongko rukun Islam. Angger bar munggah kaji ngono lek tekan ngomah ndak diceluk Pak Haji ngono ki nesu. Nah, biasanya Nun Sewu, ini yang menjadi Nun Sewu problema dalam sosialitas. Ya. Nun Sewu, Nggih. sosial ki penting. Sok kalau wong munggah haji pengen diceluk haji. Nggih kula enten lho, Pak. Piye, Mas? Jenenge Pak Sabto. Nyambut gawe ini nebasi pari. Akhirnya Begitu munggah haji, mulai saka tanah suci jenenge mau diceluk Pak Haji Sabto. sinten Diceluk Pak Haji Basri. sebabe? Mergo isone munggah ning tanah suci munggah haji, nebasi pari jenenge Pak Haji Basri. Oh. Oh. Digathukne. Iya. Oh, Lah berarti- mulane jenengan nggih ngoten. Sok Minto, ben Sok. lek munggah haji, asmane diganti. Pak Haji sakniki lek asmane Pak Minto. Sok ben lek munggah haji kudu diganti jenenge Pak Haji Sokeh. Artine, Mas, Mergo iso munggane haji sokongane wong akeh. urunan Tanggapan Mas, kok urunan ngendi-ngendi ngeten sampean iki kumpul mendhi di jan siji. lumpuke. Sik to, kok sokongane wong akeh ki lho. Lah nek ditanggap kok kono bayar kene. dhewe to. Loh, bayar dhewe tapi kan tanggapan kok ngendi-ngendi. Nggih mboten Berarti jenengan padha celeng. awakmu no. Loh. Lek kula menika nun sewu. Kula menika sok ben lek insyaallah nggih. Insyaallah. Muga-muga kasembatan. Sok ben lek munggah haji niki jenenge duduk haji jog luduk. Jadi Haji dahlan. lah kok iso? Lah. Mergo oleh munggah haji dhuwit saka dadi dagelan. Oh. Wetlan. Wetlan. Oh, duit saka dadi dagelan. Lah kene ning nggonmu kae kok Enten kejadian nggih kula niku nun sewu lho. Menika nggih kula niku enten biyen-biyen lho. Iya, Tahun 2000 menika nyambut gawe ning Poluan, Pak. Oh. Sik. Poluan. Poluan apa poluan? Ning Poluan. Komplek lho, komplek. Serengat to. Serengat ku lho. Oh. Idule perapatan. lho. Wis tau rono kok apal. Lah, kula niku yo Lah niki mbiyen tau nginep sewengi ngebel kula kentaan duit to, Mas. Ngono. enten, Pak. Jenenge teng mriku nggih. Sapa jenenge, Jenenge Mas? Nani Anjarwati jenenge mriku. Iya, kuwi Lho, apik. sik jenenge sapa? Nani. Nani Anjarwati. Ya, Masa kuwi sak- Nani Anjarwati jebulan poluan. Seneng. Iya, sak kamar kok isine loro sing wedok, siji Nani Anjarwati, loro Ning Stiani. Pampim. Dadak kok kancane diketut-ketut. Bojo. Ganti ya jenenge ya. Ganti. Ganti. Ora ngawur. Nani. Lah nyapa lho penak kuwi yo. Penak kuwi to. Lah wis ora usah diganti kuwi ae. Jenenge ganti ya. Heeh. Sapa asline Jenenge sapa? Srianing. Loh. Biyen nakal nggih, Biyen Mas. nakal, Pak. Masyaallah. Ting komplek riku. Oleh hidayah, oleh karomah, seneng melu pengaosan, Nggih, nggih, akhirnya saged munggah haji. Ridho ta'ala. Mandap akhirnya saged ngilen munggah haji ting Mekah Madinah. Masyaallah. Kondur saking Mekah Madinah Syukuran, Mas. syukuran asmane dipun gantos senes Bu Hajah Srianing. Srianing tapi dipun gantos Bu Hajah Mutmainah. Lah kok beda kok mutmainah. Mergo mbiyen kulino ngemut barang sing ranggenah. Entak-entane jebles to condongmu. Ngene. Ngono kuwi lho. Tak rungok-rungokne kaya yak-yak. Tegese ngemut barang sing ranggenah. Ora, iki kudu mbok klarifikasi. Tegese Nah. ngemut barang sing ranggenah menika ngerokok Oh, Pak Minto. saru Mas, saru. Wong saru. wedok menika lek ngerokok saru. Nggih, nggih, Ngoten lho nggih. Pak Minto. Lek Dadi liyane ngerokok, rokok. lek ngemut rokok menika saru. Lah nek bojomu. Dirungokke sindian-sindiane Pit. Apa sik ngerokok kowe Loh, Pit? saya yakin lek pipit Lah aku iki- kaget to Mas. Loh. Aku kan liwat saka Wes. Boyolangu. Nggih. Liwatku ki mesti njunjung kono. Leres. Lah aku ndak sengaja aku ya ora ngomong lek aku arep mampir. Nggih. Aku langsung mandek plek pedan motor aku mlebu. Nggih. Lah kok pipit iki karo ngadep TV ki nguwene karo nguwene. Peh, nika, Pak. Pak niku ndek winginane to. Lho. Tapi alhamdulillah pipit sak menika pun leren, Pak. Oh, Sakniki pun mboten gelem ngemut rokok. Ayo dimut apa, Mas? Kenal pot. Wah kaya ngawur wae kok iso. Ngoten lho Pak Minto. Iya. Tadi sedaya menika pun nemu pralampita. Napa melih niki manggon teng nggone RT 22. RT Rorikur kuwi lak angkane loro-loro, Mas. Loro-loro jumlahe Papat. insyaallah Pak Kasun Pak Agus menika ora bedak-bedakne masyarakate di lor di kidul di tan di kulon apa yang menjadi kebutuhan masyarakatnya insyaallah bakal gelem nyukupi lan terrealisasi sedaya. Iki mau angel lho lek Loh, digoleki. angel. Tenan.
Anak sing tewel. Tewel enten. Terus anak sing Lodo. 15. Lodo Oh. enten. Terus anak sing pira 22 iki lek wong sing tukang ramal Pak Muhyiddin Loh. bingung lek arep nilai iki. Leng ramesi. Lek ramesi. Ning kudu ngramesi sing apik Pak Minto. Kabeh menika nemu pasemon sing apik. RT 22 RT Rorikur. RW 6. Nyapu atek 22 ndak selikur ae lho. Pak, selikur nun sewu, saiki mundak. Ora maksudnya iki wong ya wis dibentuk kok iso jenengan iki. Enak selikur lho karo 22. Alah rasakno dhewe. Raja-aja. Rorikur RW 6, Pak. Iki lho, karepe Mas Luduk niku Rorikur RW 6. Loro-loro Kelinci. jumlahe papat tegese papat kiblat sing diarah. Nah gini ku, 6 kuwi temune napa, Mas? rukun iman. Lah kuwi. Apal rukun iman. Loh, rukun iman ki sing sepisan iman kepada Allah Subhanahu wa taala, sing keloro iman kepada malaikat, sing ketelu iman kepada kitab-kitab Allah, sing kepapat iman kepada rasul-rasul Allah, sing kelima iman kepada hari kiamat, lan sing enam iman kepada khodok dan khodar. Ngono lho kak awakmu ndagel mbok yo pengen malah dadi dai malah apik. Ngawur saya Pak, kula niku lek nyalokne dai mboten mungkin. Wong kula ning omah nyalokne juru kunci mayite demo, Pak. Loh. Sampe iki piye to? Niki wis mondok pirang-pirangane wulan mondok ning ndi, Mas? Ning pondok Ramadan iki sak ulan lah, Pak. Ora kuwi, ora. Lek mondok nek kono tok kuwi. Itu lho, Pak. Dadi ngeten Nah. niki intisarinya ada. Penting, Pak. Guyon entuk ning secara Nah. edukasinya ada. Bah. Ya guyon ning enek Loh. isine enek Nggih, lho. Lho, bobote. nggih, Mbah Lurah menika asmanipun Mbah Kasun. Mbah Kasun menika Pak Agus Agus. Widodo. endi wong Pak Agus iki? Loh, di belakang. Pak Agus Widodo. Pak Agus ini pas, Pak. Itu amanah yang diembannya sebagai Kasun. Gus menika insyaallah Gusti bakal berkahi, bakal ngewehi pepadang dalan kang becik kelancaran kanggo warga masyarakat. Saiki nek Widodo kuwi aksarane Jawa. Jawa. Kuwi iki dadi wa. Wa, Hana Caraka Data Sawa Sanga. songo, do iki pira? Hana Caraka Da 6. Songo karo 6, Sanga karo 6 15. done loro. Done loro. Selikur. Selikur. Nah kuwi. Selikur jumlahe. Lah tembu to ya. Loro temu. Dongamu kok mandi Ah, lho. iya, Basa. ah. Oh no, selikur. Selikur angkane loro karo siji. Ayo. Aduh, yo. Ora plak-plak. Dikon sik Widodo. Nah. Wis to goleke. Kuwi iki saka Bagus. Ya wis. Aki ho. Oh. Gus iki go. Oh, iki siji. Siji. Ana Caraka Data Sawala Padha Jayanya Maga. Go. 13. Go Pak Agus, Botongo Kluthuk. Telas Ayo. karo siji. 13 siji 14. Gambare unta. Jumlahe 5. 5. Hmm. 5 ki lek Jawa lho, Pak. Nggih. Jodoh rezeki pati, jodoh rezeki. Insyaallah Pak Agus bakal pinaringan Rezeki sing berkah. berkah lan barokah. Berkah. Amin. Dusune Babatan. Babatan. Ayo. Babatan gawe bobo karo to. Ayo njajal temu pira? Bo ki 19. 19. Do. Pak do. Bone loro. 19 ping pindho. 38. 38 tambah to. Ana Caraka Data 7. Itu 38 45. 45 papat karo 5 jumlahe 9. Songo papat ki saka tembung jodoh rezeki pati jodoh. Wis dadi jodone warga masyarakat Babatan Babatan. karo Mbah Lurah Agus. Amin. Lima Mbak Kasun. ki Mbak Kasun. 5 ki jodoh rezeki pati jodoh rezeki. Dadi warga masyarakat akeh rezeki, Pak Kasun ya oleh rezeki. Amin. Klitik. Kritik ki kok karo to. Ah. Ana Caraka 5. To ki ana 7. 5 karo 7, 12 sampai siji karo Loro. loro. Jumlahe 3. jodoh rezeki pati. Berarti hati-hati kowe. Sik to kok iso kok kono ki lho. Loh. Mas Minto. Mo karo to. Ana Caraka Data Sawala mo ki. 11. Moga. 11. 11 karo 7. Itu berarti 18. 18 siji. Siji karo 8 berarti siji ki jodoh. Berarti jodone warga masyarakat Babatan Babatan. nimbali Pak Minto. Hmm. 8ne jodoh rezeki pati, jodoh rezeki. Ditangkap ana ing Babatan Rezeki. oleh rezeki sing Ah, akeh. pil. Klitik. Kritik karo to budek iki Lah iya, jumlahe 13. 12. Lah iya. Jumlahe angka siji karo loro, Jumlah 3. Jodoh rezeki pati, berarti hati-hati kowe. Oleh nom, oleh adikku. Terus Ning cedak ketoke. lah kowe ora yo ngono. Lah ya apa? Lah kluthuk ki lak yo kok karo to, Pak. Ah padha. Padha no. Padha. 5 karo 7.
rolas. Rolas angkane siji karo loro Loro, sampai telu. pati jodoh rezeki. Lho kok ora padha to, Mas? Dadi Sik to, sik to. Jelas, Kritik karo kluthuk kok beda piye? Lah kamu kok padha kok karo to iki, Lah Mas? iya. kupingmu jane bosok Hei, iki. klitik iki lho. Lah iya, Kok karo to? 5 karo 7. Jumlah Rolas rolas. angkane siji karo loro jumlahe 3. Telu. Jodoh rezeki pati rungokno jadi kopok nih jadi. Lah iya. Pati. Kluthuk. Lah yo kluthuk iki 5 karo 7. Heeh. Angkane siji karo loro Dijumlah telu. pati jodoh rezeki. Kok walik masalahe. Oh, iblis iki. Lah tiba kono patine didhisik. Lah iya. Wah, kene. Iki berarti kowe Namanya apa, sing Mas? sing mbok jaluk piye? Nek aku tiba jodoh Rezeki rezeki pati. seksi panjenengan, Mas. Heeh. Jodoh kuwi wis gawan Heeh. saka Gusti. Jodoh rezeki kuwi ginaris saka Gusti. Pati keri. Dadi jodhone entuk rezekine nusul, patine keri. Jodoh ki mau Nggih. gawan Gawan. saka Gusti. Nggih. Lek bojo, Nun, bojo. lho bojo niku gandengan kok. Ora ngono lho. Lek jodoh gawan kok saka Gusti Allah. Nggih. Ning lek bojo, Bojo niku nggih gawan. terus sampean pilih jodoh apa bojo? Ya pilih bojo sing iso dadi jodoh. Hah? Mboten. Ora kena loro. Ah loro tau enake ramok kuwi. Rawani yo, ngono rawani. Kono ngene tok. Kuwi lha enak tok. Jodoh rezeki pati. Iki lho sing bahaya iki. Lah nyapa? Kene mu nek ngitung piye? Lho, pati jodoh rezeki. Bosok kowe. Lah nyapa? Larung nampa jodoh ra temu rezekimu wis mati sik. Lah kuwi lho rungokno kowe. Urung apa-apa wis Eh. mati dhisik. Tiba aku kleru omong. Kowe iki aku Nembang Mas, tugas, nembang nggih. Siap. Heeh diselingi. Sapa kono coba. Nah, kula tak niki mawon, Mas. Kula nek sing ayu-ayu ngeten pun biasa. Nek niki didum wong loro turah. Carane ngedum? Set menengah ke atas jok kluthuk, Heeh. sret menengah ke bawah jok lidik. Lah kok senengmu sing menengah ke bawah? Napa, Mas? Piye? Pipit, dum wong loro. Loro. Nek ini ora cukup. Heeh. Sampean kalih kula nika wong loro. Iya. Ngene menengah ke atas sampean. Aku. Menengah ke bawah Mas Lidik. Kene mudun. Saya. Lah kowe lecet kuwi Lho, elekan. iki munggah sampean. Mosok aku ra mbok beton sithik. Beton mbahmu kiper iki kok iso. Ya aku ya pengen ngene. Ora, kono-kono, Mas kono, Didik, jangan, Mas jauh, Dudung. jauh, Ben jauh. sampean sing Oke. sing sepuh. Nggih, Sing sepuh siap. ngalah lek kono jalukane Nggih, Pak. ditugel sing isor kene pancen butuh adah kinang kene. Boten. Sampean milih wae. Ya milih aku. Anu benjenengan aturi milih mawon, Mas. Dah, aku ndak padha selerane karo Kowe milih sing jenengan. dijajal. Milih sik kene. Milih sik. Kene, Nduk. Karo iki, Nduk, tak golek sing ayu. Gel. Ya wis. Oke. Nek mike wis ngono, wong Lah ngene. jenenge lho. merdi. Aku iki mosok ning omah ngono kae, ning pangumbuk ngono kae. Yo ngene iki yo butuh penghijauan aku. Ponggonmu wis ra tukul kok dadak penghijauan barang. Kabare siat ya Nduk ya Cahayu ya. Bocah iki seneng guyon. Mau teko Jambiran Nduk ndereke Pak Minto mau Nduk Cahayu. Tak mengi. Kok katura. Ketoke iki mbiyen laire nyidam pitik kalkun. Lah tek ana sing jelas e to. Engko tetane. Tek ana Leno. sing. Heh? Gak kuwi aku. Kowe iki jan Ditekoni apa-apa. api-api. Wis ngono, kene Dok. Tak ratani Mas Mintok. Kene gandengan. Oke. Kok dikira aku pilih kasih kok iso. Ketika aku. delok ngono lho. Nah. Wah. Iki kulino Pemain sirkus gitu. siat ya Nduk ya Cahayu ya. Mas. Ya ampun, kita lama nggak bertemu ya. Sama teko datang jam berapa tadi? Aku mang wis emas kutuknya apa toh? Sama nekokno aku sego goreng. Wah, grab. Saman seneng sego goreng ya. Ya Allah Mas, aku lho nggawe klambi rupane oren. Iki seneng kamu ya klambi iki ya. Mang lho Pak Kasune Mas apa Pak Agus piye to jane iki? Nyapa Mas? Oh, ya. Nyapa neh ngono lho. Oh, ya. Nyapa? Masa ayu-ayu kuping kopokan kuwi. Lah piye to sampean ki apa-apa? Ya. Anu Nduk, sepurane ya Nduk. Masku ora selera karo sampean. Diajak pilihan diajak. Nah nek iki jelas Wah, iki. iki jos lek iki. Nek kuwi jos iki wah. Lek nun sewu lho. Nggih, Lek nggih. janggute Nggih. lancip bojoku. Mas. Lho, apa iya Mas? Bojoku iki Mas. bojoku janggut lo lancip ya. Heeh. Sampai ndredek kok kene.
Kuwi kelancepen. Wedok ngene iki lho, janggute nyatis, irunge nyatis, batuke Bojoku nyatis. rai sak rai nyatis kabeh kok. Lah sebabe Kaya unta, Cuk. ngono ki. Jale Mas. Ben. Sehat ya, Dek, ya Cayu ya. Sampean sehat nggih. Asmane sapa Cayu? Asmane. Asmane sampean. Ngetak mut kupingmu. Sampean sehat ya Cayu. Mau teko jambilane kene mau. Bocah nek sumeh, ya Allah, ya Allah. Sumeh iki sumeh ya ya. Sampean seneng ya begini main ning babatan seneng ya Cayu. Ya Allah. Iki seneng lho. Iki ra tau geger sumeh kok. Lagi kendasmu lagi kita gendeng ta iki ya. Lah kok guyak-guyu tok. Kene. Ayo ayo yo Kene. nduk. Apa enek bocah itu kecengengesan tok iki ya. Ora sing pokro. Ganteng. Minta dijemput. Kene. Saiki. Lama tidak berjumpa. Masalah. Kita iki asmane sapa Cayu? Seneng ya Cak. Ini ya. Loh, kuwi nyapa neh bocah iki? Olehno. Olehno. Cak makku sik ngono. Sama Aku nyapa tuh kok. Kau sampe. Aku lek. Ah, dia sesuk ning kelas 100 sih. Jane wis roto. Balik. Sampean menerima aku apa Balik. adanya atau Mas? Balik. Aku kok iso mbok olehne lho. Apa neh? Sekoke jebol. Mas gawane jenengan kok ora ono sing beres sih pripun to? Diacak, Mas. Acak. Jajal. Wis langsung iki. Ya. Iki. Jajal. Kamu. Jajal. Kene. Lah nek kuwi lho waras kuwi asli. Kuwi asli waras. Wah kuwi mengkurep ae muni kok kuwi. Wis ngono ya. Wah, Masalah. yo pupune kaya tewel kuwi lho. Wis. Kilo ngono kena mie. Masyaallah. Wis. Nyapa nguyang-guyu iki? Kamu kok Weh gendeng weh. Pak Pur. Pasiane icul ning kene Pak Pur. wong kok bongkot karo pucuk nek bedane. Lah yo ki dibenakne. Karo aku. Nyapa kon ngadeg. Ya kuwi gandengen ra Wong iki Pak, apa-apa. karo kula tak kalih niki mon. Ya wis, kene aku tak karo sing kene wae. Sini. Sini. Lho, penak ngene. Lho, ujane yo nami sinten, Nduk? Kiki. Iso lho jak omong kowe iki jan. Malah karo aku kupingmu bosok. Mon. Jajal jak ngomong. Asmamu sapa, Nduk? Wis tak iki ya wis. Ya wis kuwi syukur. Setrum ning aku lho, Mas. Iya ya sayang. Seteme ning aku. Mau mesti ngewek-ngewek tak bales kok. Kamu itu cantik sekali. Oh. Raine kancane diowok-owok. Luara ya. Lah kowe ra iso mesra kok iso tak gandeng sing mesra ya, Nduk. Nggih, Kang Ya, oke. Mas. Nyanyi nyuwun duet apa piyambakan? Nggih duet to, Duet. kersane romantis nggih. Coba Mas. Kono Mas. Deno sayang, coba kate sepinten. Nah. Deno sayang, pancen salahku. Aduh. Saikine terus terang mring sliramu. Kawitane Kang Mas ya amung sembranan. Rata anggap temenan kok kebablasan. Elok. Romantis sekali. Ya kono kuwi. Tanggane iso apa ora kuwi? Iya, Mas. Stuk. Ngene iki pas. Rama dan Cinta. Lagi Nah, Sri Iki- Devi karo Iki sapa kowe? Rama dan Cinta. Iki Rama dan Tiba. Kok Ramadan tiba lak poso to kuwi. Dia Rama dan Poso Ramadan tiba kuwi piye? Rama karo Cinta ngono. Nek nggon Banyuwangi Sri Tanjung karo Sida Paksa. Sida Paksa karo Serigala iki. Ngawur. Wes elek terus. Ora iso. Senajan to kowe Elek ora apa-apa. Senajan to kowe dadi serigala. Andak mek setrummu ning aku. Ya. Pancen aku percaya lek token iki nemplek ning nggonmu, token iki nemplek ning nggonmu. Jajal iso Mas. Aja kalah mesra. Tuh aku jep-jepan Mas. Duh. Cet cet. Coba yo. Ini nduk madhep rene nduk. Adeno sayang, pancen salahku. Stop.
Deno sayang, deno sayang. Hop. Ngono lho. Aduh. Ayo Ayo kowe iki Cak. Angel men kok iso. sancang-sancang. Deno sayang, deno sayang. Lho enak ta? Ngono. Ayo. Jasmu sing penak lho. Gede banget. Pade banget lagumu ki lho. Deno sayang, deno sayang. Oh, masalah bareng ngene lho. Piye Mas? Lu mak gadul. Wah yo aneh. Yo jajal gawe kene iki Mas. Ya. Siap. Ayo Nduk Kiki, ngono. Sesuai dengan awake dhewe aja nganti slintutan yo Nduk. Anje Kang Mas leres. Nah, sahur manuk Mas nggih. Nggih. Sak pupuh kene gentian kono coba apik endi. Nggih, ngono. nggih, siap, siap. Yo kene Mas, kanca-kanca, sekar gadung. Ya. Ayo. Dikatakan aku. Oh, hey. Oh. Cek, hop, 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 hop. Ngapa to, Mas? Ngapa? Panggungnya horeg. Yo maksudku ki karepe ki yo ben energi. Jareke Ben kono energi. obah. Iki engko nek obahe ora ngene iki wagu. Heeh. Lho nek obahe ben ngono kuwi. Malah kaya baljiki. Apa lho kuwi? Banji sakmono kotake amblek ngono. Ngono. Yo kene. Singa. Ayo ki, ayo ki. Ayo ki. juragan tuku. Lah kok oleh iki manol pasar iku ya. Lah piye? Begitu ngene kok diuncalne. Sing halus jajal.
Aja batur-batur to saya. Iya, sepurane Mas ya. Aja batur-batur to saya. Sepurane ya. Engko luwih banter kok kono ya Mas. Dua tos iki Pak. Oh iso. Iya, Dok. Aku ramasuki sampai dino mikir terus dadi ati lagu mas mojo kerto tulaan pacitan sirang kanda tresno lekak slindutan Saiki terus terang sliramu kawitane Kang Mas yo amung sembranan rasa anggap temenan kok kebablasan yo Ki ya ya karo Pak iki seorang diri Aku ora bakal ninggal Ben. Malah ya. Nyebar godhong iko. Yo sing sabar aku janji ra neko-neko. tersimpan dalam hati aku pegang janji setiamu jangan sampai bohong ya Nyatakanlah isi hatiku Aku tresno mring sliramu. Iya. Terima kasih luar biasa Mas iki. Jauh. Nah, surat iki diwaca. Nggih, monggo Mas Ludu. Nggih, Pak. Nek do maju wong kuwi ya Diwaca sing jelas. Nggih, Pak. piyayi-piyayi sing tresna budaya ki ya Ah. iki. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Ujung Dalu nyuwun gending. Oh, sing dalu Pak Minto Darsono nggih. Nyuwun gending samping gunung kalih Kinanti Sandung. Katur dumateng para pamirsa sugeng mirsani titipurnanipun lelampahan dalu menika. Amin, amin, amin. Saking Bapak Supri Pucanganom matur sembah nuwun. Ah. Bapak Supri Pucanganom. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dumateng Bapak Dalang Ki Minto Darsono nggih. Saking Tulungagung kula panjenengan ringgit ing dalu menika nggih. Kula nyuwun gending nggih menika. Oh, ora enek kan. Ayo mek katur salam ngono Nggih tok. nggih nggih. Ngono kuwi lho. Oh alah Lah, kuwi masalah nek dana kados biasane ngaten nggih. Nggih. Nyuwun gending Pak Samidi. Saking Pak Samidi Pak napa? Samidi. Hah? Pak Samidi lah omahe Kediri to, Samidi kaset lho. Kuwi saka ndi wek? Ndi wek? Jombang. Nggih, Pak. Diwaca kabeh. Diwek Jombang. Saking Diwek Jombang. Oh, nggih, matur sembah nuwun. Masalah dana nggih. Nggih, matur Nggih. nuwun. Masalah lagu matur manut jenengan, Pak. Heeh. Nggih, nggih, nggih. Terus ngisor dhewe, NB enek kuwi. NB niki apa kuwi? Putih to Pak Minto? NB. Oh, insyaallah Pak Dalang dalam waktu dekat badhe Suwan. ngaturi. Oh, kula badhe ngaturi SGI wungon teng gubuk kula. Oh, matur sembah nuwun. Bintang tamune sapa Bintang tamune menika Tasik Pados. Ngono ya. Asik pados piye endi lho. Iki lho, Gareng Kabul. Aku domi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur dumateng Pak Minto Darsono nggih. Sekar Gadung tambah jos. Nggih, dados Pak Minto. Amin, Saking kula kru Kawula Alit Pagu Kediri, Pak Mugidi CS. Amin, Nyun amin. gending pepeling lintang asmana kalih Jos. Madiun Ngawi. Nah, ya. Nuwun. Iki pundutane diaturke. Nggih, Iki mau wis slintutan. Nggih, nggih. Saiki ganti Mediun Ngawi. Madiun Ngawi. Derek, Ya. derek, Pak Mbak Minto, nggih. Lilis, Kalih Mbak Luki karo kalih. Mbak Bunjung. Nggih. Yo, kanca-kanca Sekar Gadung, coba dereke berpacu dalam melodi. Yo. Mas. Ayo. Langsung. Permintaan gending saking Bapak
Napa Muidi Pagu kagem kanca-kanca kru Sekar Gadung Indonesia. Ana do lilis. Iya, Mas. Ya, yo mungkin. Ya. Terminal Madiun Ngawi gelanganku bakal aku ngalekake. Biyen aku duwe pacar anake kokilan bakal pacar monggo ning kulon prabatan Terminal Madiun Ngawi Gelanganku ora bakal aku ngalekake. Zaman semono apa ki? kowe janji karo aku nanging nyatane yen kowe ngapusi aku Coba. Iya. Ngawur. Sasa karepmu lho. Penamu dhewe. Yen aku kangen silamu tak elus foto neng dompetku. Yen aku kangen karo sliramu tak sayang fotomu neng HP-ku. Rasa. Enak-enak, Bu. Apa kowe Batin saben dina. Sekar Gadung Indonesia. Enak-enak, Bu. Selamat duduk. Ya, sembah nuwun. Sik iki aja oleh lenggah sik, Mas. Siduk. Telu ditambahi loro Iya, Mbak iya. Diah karo Mbak Mita. Lalu tambah Adek. loro Lima. Jumlahe Lima. Menika Ki temen mau iki. sing diaturke tembang-tembang ambiaran kanggo Iki. kanca-kanca kawula muda. Iya, Pak. Saiki minangkani ingkang sepuh ben bisa ngrasake. Laras Monggo, menika, monggo. Pak. Sing nembang sing ana ngisor sing 5 cukup njoget wae. Nggih. Oke, Gendingipun nggih menika Gambir Sawit menika minangkani pamudhun para sepuh. ngawur iso gambir Al mangung al mengung. Nah, ngetokke garapaning dhewe. Nggih. Monggo. Saya tresno dengan harapan untuk penonton-penonton semakin tresno Oh, dengan semakin- Sekar Gadung Indonesia. Iki mesti judule Warung Kopi. Itu No, Semakin cinta. saya tresno. Saya Langsung digarap irama tipis-tipis njur dindangdutke nganggo jaipong. Nah. Iki nyapo. Kopi wengi. Kopi wengi kok warung kopi ya ampun. Ketara ora ngikuti YouTube-e. Nah, sing nyuwara Mbak Sulis Eva karo Mbak Pipit dibantu Mbak Mita karo Mbak Kiki. Ha, ya. Wirasana. Langsung buka celuk, langsung Bos. irama tipis, Mas. Ya. Nggih. Gembos enggak. Ya, tintingane. Jadi kumpul-kumpul. Dar. Menika katur para sepuh ingkang teksih lenggah anggenipun nderek ungon wonten babatan wates Kediri. Nggih. Kaya wong kang nandang boyo saka sakari saka ayo menari tansah nganti raya wong kang nyata
Dadi sak kabeh iki diratani Mas Klitik, Mas Kluthuk sing Leresipun nom ngoten ya nggih. ben bisa ngrasake, Nggih. ingkang sepuh pepundhene dhewe ya ben bisa nyawang kanthi marming penggalih. Ingkang sepuh saged dipun lenggaken, Heeh. ingkang kanca-kanca nem-neman utawi pemuda nggih dipun layani menapa ingkang dados penggalihipun. Napa meneh Kang Asta panjenengan saya yakin bahwasanya jenengan niku saged melayani dari berbagai Nah, elemen. niki lho, Sing nom ya remen, sing sepuh nggih lungguh. Nah, dadi kabeh kudu dilayani. Cangkep. Gandeng iki nek pundutan caping gunung. Nah, Nggih, nggih, bener, nggih, Pak. nggih. Nyuwun Nggih, pangapunten. dilayani nggih. Leres. Menika saking Bapak Supri Pucang Anom matur sembah nuwun. Caping gunung. Lah, Ngagem jengkleng nggih. jenggleng nggih. Kanjeng Kidangu mboten Ingkang dipun nembang. ngelaken. Ingkang nembang Mbak Pipit kalian Mbak Sulis Eva. Nggih. Nah, Niki pun paten niki pun diwahi. Pipit, monggo Pipit. Pun paten. Kula tasik nderek joget lho Pak niki. nggih no. Nggih. Terus kepareng nggih. Tasih. Tasik. Mungkin niki sing nyanyi tetep kula lho Pak Wo soalnya sing Iya. nganu. Iki jane Mbah Woyo kudu munggah ae. Nggih, Pak Wo nu jan Ali pun bawa pun keren ya niki. Sing penting kula sik diparengke joget ngono seneng. Tasih Nggih, asal. Pak. Tasik Pangapunten nggih. lho, Pak. Tasik nggih, nggih. Kula remen nderekin jenengan niku pokoke tasik. Sawape kok panggung ki kok ngendi-ngendi. Wes Jan. Kene nduk wis. Bah, kok gak bakal kali niki nggih nggih mboten lho. Mboten napa ya. Ya apa iso. Tetep tak telateni sampean ya. Lemu ae nek sing enak, Mas. Wis to nduk tak omongi. Lemu sing penting sampean ki gedhi ngono lho. Dadi Gak enak. endi ya. Lemu ki yo gedhi kok ora. Ora enak Lemu bedane. kuru apa ana apa kok iso. Coba nduk Lis. Nggih, Wis Mas. aku cawis ana tetembangan caping gunung age bawa Nggih, Mas. yo sing tak jenggleng masih. Nggih, sing jenggleng sing penak nggih, Mas. Ha incis. Incis. Tintingan Mas Dar. Anu pangapunten Pak nggih, kula pareng derek joget nggih. Ya. Joget to. Nggih. Engko bar iki Mbah Wo munggah panggung. Nah. Karo Mas Hendrik. Saben Saben bengi nyawang. Aduh, Mas keri loh, Mas. ampuh. Penak, Mas. Asoy. Sampeyan aja kalah ya nduk ya. Mapan sing penak ben pun Kakang ki iso seneng ngono. Nggih, kula madhep mriko, Mas. Sing apik awakmu mlumah ae, mlumah ae. Lah, Iki madhep rono jenggleng kaya sak penakmu kok ta. Ya. Mas Dar. Pit. Yen nggih. Bokonge diunggahke Mas Kluthuk ben seneng. Wah. Malah kayak bemre Vespa. Yo kuwi. Endang to. Yo kuwi. Sing diarani percontan odong-odong mini yo kuwi. Iya ya. Bojoku aduh. Kemajuan yang gua ada HP beras ya mu kowe. Kok ada HP to? Oh, Iki punuk. Iki jane sithik apa unta iku. Sapi. Yen mamajeng. Ayo Mas Kluthuk. Asoy. Among karo Asoy. janur kuning. Janur kuning. Sesuk yo ngene iki lho. Efeke sing ngene iki. Enten apa to, Mas? Gedhing aku. Oh, kacar, Ngene. kacar. Wong lemu tancen yo klepe rada lunggar, Mas. Lek sik sirik ra masa iki bojoku anggar nungso. Lemu iki ngene. Oh, basite Kene pripun? mesti tertekan. Iya, iya. Akhirnya mak trik lho. Tak kepenak yo diresiki to, Mas, diresiki. Alah, ngono ae dibilang. Gua ngendi? Leng gua aja sak nggon-nggon. Iki arep kepiye-kepiye iki rantamane gamelan iki Sunan Kalijaga mbiyen yo gawe iki. Kan Sunan Aja Bonang yo gawe diregeti. iki. Nggih nggih, Pembawa ngapunten regeti. pamit to. Nyanti, nyanti. Kono enek pamirsa Penonton bukan. budayawan kaya ngono. Ayo, ning sandi wayang. Iki makrifat aja dingge yak-yakan.
Kabeh iki nggawe tatanan, ngono lho. Eh. Wis diomongi, yoga ki ya saga ki gotong royong. Kegotong royongane ming mbok regeti karo telek iki terus piye? Ya mang apa itu ya? Ayo. Caitan. Wes malah mbok wehne aku. Itu asuk keladeng gitu. Pokok is ngengkel wae ngono. Yo. Kilo. Bagiamu ning kene iki. Ya ana wong barang. Bagiamu ning kene Makil. iso? Bagiamu iki produksi dari Untuk Ayo, wis duwe nggon dhewe kok iso. Ya ndak, Lis. Kembang. Ngapunten nggih, Pak. Nah, sik ora joget sampean. asal nggih. Nggih. Lalu Kayak kuwi. iya. Tungcrut gitu. Awakmu ki wis ra iso. Biyen sik cilik ki iso tung-tung-tung. Saiki anggere tung telek. Ora. Urung Ya dipapake to, Pit, dipapake. Tung-tung yo. Iya. Sik enak. Apa? Ambil HP ini Pak Minto. Napa, Mas? Tak videone dulu. Ku kirim aku ya. Iya. Heeh. Nah, aku lho kakan mikir ngono kuwi lho. Hah? Kakan mikir ngene. Kakek mikir tung-jurut iki ngono iki. Lali ya, Mas. Coba ini. Lali ngeng aku sik sepurane. Soswi tak petone karo kuntet rojiun. Pat. Sik to menengo to Mas Klitik. Bah. Yo. Tang mapan, wedoke tang mapan. Pek. Tang mencolot. Kowe iki nek wis kono ki wek. Bebek lanang tang. Wek. Mentok. Nek wis langsung wek ngono. Wek. Kewer. Ora paham kok iso. Aku sih sementara lagi Pak Minto ya. Gak mangkring sik wedi aku sih. Kowe tak sodok tenan ndokmu. Mas, aja Yuk. kasar-kasar kaya ku ya Mas yo. Mboten, Dik. Aku wong halus, Dik. Panas udan Janjine piye? janjine piye Jangan sok-sok panas udan ya. Aling. panas udan panas aling-aling. Jolali, Nduk. Nggih. Bengi iki enek durpres iki sik dicepakne. Kuwi sego ya, Mas. Oh, sego tak kira durpres to. Senes. Caping gunung nadyan wadon sarta Para suling.
Bali puspa warna Ye ye. ora kangsa Masuk gedhok. Mbak Punjung, Mbak Lilis, Mbak Diah. Yo, Mbak Kiki. ayo deh ayo deh ayo deh ayo deh ayo deh Sore-sore pajang bulan, ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan, rame-rame jaga gocekan. Tarik-tarik rambulane, yen disawang kok awe-awe. Kaya-kaya ngelingake, kanca kabeh aja turu sore-sore. ayo gedhok Asale saka telan, Mata ngantuk iku tambane apa? ala-ala gedhok Asale saka telan, yen ra petuk atine rada gelap. Aja ngono mas, aja ngono, kado janji mas. Yo. Bangga sore-sore pajang bulan, ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan, rame-rame jaga gocekan. Kai rambulane yang disawang gawe-gawe. Goyang-goyang ngelingake, kanca kabeh aja turu sore-sore. Asale saka telan, asale saka Mas Didik. Dawuh, Niki timbalan. Mbah Wo diaturi minggat. Nggih. Krana renan penggalih kasuwun Mbah Wo tindak wonten ing Setinggil Agung Nggih. supados kersa dana swanten. Nggih, kalih Mas Hendrik, kalih Mas Oh Mas Hendrik. Sidik, ayo Mas Sidik. Monggo, Sarma. Monggo katuran minggah dateng panggung. Tutuk. Tutuk. Mas. Monggo Mbah Wo. Tindak Mbah Wo. kare Mas Hendri. Mas Hendrik, ayo Mas Hendrik. Monggo Mbah Wo, monggo. Monggo. Jan. Atus Pun. Bawa Mas Hendrik. Monggo. Nyatane ngatos dalu panjenengan tasik Pungon. bungon tasik nenggani. Monggo radi majeng Mas Hendrik, Pak Wo, monggo. Pun kamajikan kagem Nggih. panjenengan. Kanya apa lagi, Bang? Ah, pun derek satu suara atau vokal panjenengan yang Menika yang dispesialkan untuk ditunggu-tunggu masyarakat oleh- dusun Babatan. Niki wae kula pun keturunan sak jane, saking kesel terus. Nah niki kita tambah kesel niki. Kate isuk wis mau bengi Nggih, dusun. Amin. Mudah-mudahan agenda ini
bisa menjadi satu acara yang bermanfaat dan positif untuk tahun depan lagi. Amin, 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 amin. amin, amin. Ketoke masyarakat ya Amin, semua nggih, angkat. amin, amin. Muga-muga tahun ngarep iso kelaksanaan. Amin, amin, ridho Allah. Nanggere Mas Hendrik iki pokok sik panggah semangat insyaallah Mbah Wo semangat. Tetap semangat, Pak, tetap semangat. Oh, derek panjenengan bawa. Nggih tembangin Apa apa? nggih? Mang milih wis Duet milih. atau Mas single? Hendrik milih sing ndi? Mbah Wo sing pundi monggo. Ujung kali Mbak Lilis, monggo. Oh, kene Nah. itu, Jung, Lis, Ya. and the song and the duet. The song and the duet and the senden. Yo. Tembangnya apa Mas Hendrik? Menika nyuwun gending Dewa Ruci. Dewa Tresno Oh, mawon. Dewa. Oh, Dewa Tresno. Oh, Tresno Dewa Ruci iki lho. Monggo. Mas Hendrik dikagem Merdeka mawon. Nah, bawa kagem Merdeka mawon. Bebas enten wedal kali jambah. Subuh wisan niku. Nggih. Ya, Yuk. Dewa Tresno. Dewa Tresno, Mbah Wo, Mas Hendrik dados. Spesial ada Dewa Tresno bersama Mbah Wo Dan juga Mas Hendrik. Saksi. Karo wewe. Ora wong Kumpul. wasoy. Marang Dewa Tresno. Karo Indonesia. Wis kedangan kulangan dindingku lagu tresno nanging keloro-loro ati bisa kejutan mas apa Aku cinta padamu. Orang ira yen wis kaset dekatku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aduh sayang kok ngene rasane. Babatan istimewa. Demi cinta pengen aku sewu coro bakal tak lakoni. Yen mengkono ya bareng dedono angin duwur marang Dewa Tresno. Iya, terima kasih Mbah Du. Niki bawa tanduk malih, Pak. Wah inggih. Monggo. Awak dhewe istirahat ae, Mbak Lis. Monggo. Saling bawa yang ujung. Dimbui lagi muka. Pun Mbah Wo sampun ngaturaken suara masipun. Klungsa-klungsun derek Mugi wudu. berkah. Nggih. Mas Klidik, Gawut tinimbalan. satu tembang panjenengan Siap, siap. kalian Toledatit kersane Nggih. minggah panggung. Tembang menika katur ingkang sami rawuh. Siap.